Halo lur, tak ngarit godhong tebu dhisik ya. Oke. Yang ini ki lur, proses ngarit golek godhong tebu. Iki proses golek godhong tebu leren mbacoki dhisik lur. Mbacoki tebune engko godhonge digombli. Godhong tebu iki lur, gisine sangat istimewa lur. Sebabe godhong tebu iki ana legi-legine, iso nggawe menambah kekuatan tubuh sapi lur. Sebab setiap jamune sapi iku mesti nggunakno gula lur. Are lek dikeki godhong tebu iki justru malah bagus lur. Sebab vitaminnya sangat akeh lur. Sangat akeh lur. Iki proses ngarit lur. Proses ngarit godhong tebu. Yang ini ki prosesnya lur. Iya iki tebune kaya ngene iki lur. Tebune istimewa lur, tebune jan super. Ya iki wis oleh iki lur. Wis ngono ae lur ya. Salam sehat selalu lur.